rumiyin ingkang bapa nyaosaken pasegan Ponokrami Kunjaya anak Prabu Duryudana ingkang minangka dados Song Agung ing negari Ngastina. Yer anak Prabu Duryudana nggih pramila bektinipun manarya tampi mungkin dadosaken kegiatanipun ingkang putra ing Ngastina pamanarya kula aturi lenggah ing sekeca jararan menika wonten suwanipun Koko Prabu ing awungga utawi wonten rawuhipun nuju ing Sukalima mangestuaken dawuh nggih pramila monggo kula aturi enggal angak dipun acarani supados boten tumpang suh anggenipun nampi sabdanipun anak Prabu ingkang rumentah dumateng para kawula mandhaping para kadang sentana ing Ngastina ngger anak Prabu nggih nuwun mangke Bapa Pandhita Durna oh gondok selikur dina mamah luku gomana gobulung ana emprit gantil buntute 04 nek arep sugih nutuka 04 ning gone Haka menika boten wonten papanipun tiyang gegojekan Bapa Pandhita Durna. Oh nggih, oh nggih, oh nggih. Pramila kados pundi? Anak Prabu Duryudana nimbali dhateng ing bapa. Nggih. Menapa Bapa Pandhita mangertos wigatosing sedya kula ngawontenaken pasewakan agung. Oh. Pindhane jurawut pinara sastra blas mboten mangertos. Menapa to anak Prabu ngawontenaken pasewakan agung? Nalaripun menika sanes dinten pasewakan agung nanging anak Prabu ngawontenaken pasewakan. Pramila monggo enggal to. Paringa pangandika dhumateng para kadang sentana utawi para saka guru. Supados terwaca mbok bilih para saka guru ing Ngastina saged sabantu ndamel padhanging swasana anak Prabu Duryudana. Nggih, Bapa Durna. Yektosipun boten namung kula gagas bab mutane para kadang Pandhawa. Para kadang Pandhawa menika yektosipun nampai dados buangan merikala during uni Paman Arya ugi dados saksi bilih para kadang Pandhawa kawon gaduh
tugas bondo-bondo ing Tendo Pasta lan ing Tendo Pasta sajajahanipun menika sampun kakukup para kadang Kurawa. Nggih rikala semanten. Pramila menika menawi kula etang-etang kantun 1 taun para kadang Pandhawa nglampahi buangan umpet 1 taun kados 13 taun ampun ngantos para kadang Pandhawa menika kadenengen para Kurawa mbok bilih para kadang Pandhawa menika kadenengen para Kurawa apesipun para utusanipun para Kurawa ingkang dados don sumurping banyu menika para kadang Pandhawa nglampahi buangan 12 taun malih. Pramila telang-telang Bapa Durna Pamandarya Kaka Prabu Ngawungga yektosipun kula sampun utusan dom semuping banyu badhe pados sisik melik nuninggi rikala semanten kula utusan pun Setya Kala Kuruncana langgih menika Nggih Prabu ananging sampun sawetawis Kuruncana boten wonten kabar boten wonten nawala wonten pundi papan dunungipun para kadang Pandhawa menapa tasih sugeng menapa sampun seda Bapa Durna menawi mekaten kasranti sawetawis mbok bilih semangke wonten sowanipun utusan dalem anak Prabu mila mekaten Bapa Wanita Durna sideng sadroning panangkilan wadya gung tanpa sabawa kapraban Sanawendra mangun kaunangan werwu sing duka cipta berbudi mandono larat arpating angin-angin upaya nentriba wono kacarita dereng dangu utawi dereng satawis dangu ro ginemat Gondorasa ibarate nyenengo durung abang ibu durung tumatasing Bantala keseru gegereng Jawabya arsa tanggeping nguri kaya ton goreng bon palangamuk
menika wonten saweneng tawungan ing gedheget. Sedyane Detya Kala Purutana regedakan darah Bambang Rawang putra ing Manahilan penik panugas asmaraning griya ayo Purutana yen pancen bener batangamu yen to Pandhawa urip Pandhawa matanono ing Manahilan ayo diseksekake ning yen to Pandhawa mati totohane hidupmu apa jentikmu yen to aku yen to Pandhawa matanono ing Manahilan ijih urip buluku Purutana iki dadi totohane. Kowe ora ngelu, ora ngelu dasmu kowe Bambang Rawat. Aku ngerti dhewe yen para kadang Pandhawa matanono ing desa Manahilan. Mula ayo tak sowanake ana negara Ngastina dinuwun kula ing sowan dinuwun. Ayo Bambang Rawat, kowe kudu matur jujur yen sejatine kowe sing ngumpetake para kadang Pandhawa. Para kadang Pandhawa matanono ing desamu jengene Desa Manahilan. Nek kowe ora
matur jujur. Oh, kowe gedhe cilike totohane guluku aku weruh dewi. Nek para kadang Pandhawa ngayon ana ing desa Manahilan. Iya Puruntana aku percaya yen to kowe ngerti yen to Pandhawa mapan ana ing desa Manahilan. Nanging Pandhawa mati apa urip? Nek Pandhawa urip aku gelem kok kapake wae bebasan sing tak nggo udu utawa sing tak nggo totoan mung guluku ning kosok baline Puruntana yen to ngasih para Pandhawa tumeka pati kowe dadi paseksen aku njaluk lirune totoan kuwi apa? Mbah supaya cara satu-satu utawa kosong-kosong. Nek kowe njaluk totoan yen to Pandhawa wis tumeka pati ana ing desa Manahilan, aku uga ikhlas lahir batin sing tak udokke nyawaku Bambang Rawan. Yen to mengono para priyagung ing Ngastina Seksanana iki Dekyakala Puruntana totoan marang aku dekwene mastekke yen to Pandhawa ijeh urip mapan ana ing Pak Manahilan. Ndak akoni yen to Pandhawa mapan ana ing Manahilan neng janjiku Pandhawa kuwi saiki wis tumeka pati. Ayak kowe matur dura para priyagung ing Ngastina Seksanana, aku bakal menyang desa Manahilan sing dienggo umpet para kadang Pandhawa supaya salah siji ana sing nekseni. Sapa sing arep nekseni? Ayo Bambang Rawan enggal-enggal menyang desa Manahilan. Kyai Prabu Duryudana. Wonten dawuh Koko Prabu. Lesipun Kyai Prabu menika nganggep dhateng ngraka menapa boten? Wonten kedadosan ingkang mekaten. Negari Ngastina menika wonten senopatipun. Ginanipun senopati menika menapa? Tubi kula ki menggalih kene lebet. Lajeng kados kula dedeku. Kula
jedeku wonten ngasanipun Yayi Prabu Duryudana. Tan mongko mbok bilih para kadang Pandhawa. Para kadang Pandhawa menika sampun dumugi ing seda. Nanging pangajap kula Yayi Prabu sedane para kadang kula ing Ngamarta menika kula mboten lila menawi saking astani tiyang sanes. Jalaran pangajap kula kula badhe bantu para kadang Kurawa menika namung kula badhe ningkes para kadang Pandhawa saking tangan kula piyambak. Wonten gejegan kados mekaten. Yayi Prabu pitados dhateng tiyang sanes. Boten ginakaken para senopati, para kawula ing negari Ngastina. Kula badhe nayiraken kadang kula Pandhawa tasih gesang napa sampun seda. Kula mboten lila yen para kadang Pandhawa menika pedhah saking astanipun tiyang sanes. Nyuwun pamit Yayi, kula badhe madosi tiyang ingkang gendak singkara damel sedanipun para kadang kula Ngamarta. Sampun rampung anggenira paring dawuh mring prawadya sadaya tanana sampun rampung daya tinggal budal. Ala-alane wong wegah suluk. Paman Harya kula aturi mbedalaken para wadya bala ngodor tintahipun Bapa Adipati.
Menawi mekaten anak Prabu Duryudana monggo enggal kakodor tindakipun anak Prabu ing awungku. Kacarita sasampunipun para kadang ing Ngastina para kadang Kurawa sedya enggal budal yen tinon saking Mandrawa Kundurira Sang Nata katon geglewong.
Wah, jan aku arep joget terus pokoke. Oke. Oke. Nah, iki luar biasa. Iki ngopo to? Nduk kok kadingaren. Ora kok ora kadingaren iki. Wis kelakon ping pindho ning kene. Pokoke sesuk janji genep ping 7 nek ora ping 7 kuwi nek ping ping 7 kuwi lek njaluk bayaran. Saru. Bayaran yudi-yudi. Kowe iki ana wong pikire utawa dikerek semut atine mergo wis aja kedawa-dawa. Hah? So. Iki aluku lanang. Iki wingi mung trimo tak gong kowe tanggal 28 lunga apa ora? Ora man wong iki ora wong liya. Ning yo nek wonge ora wong liya.
Wah. Iki yang ngono iki winganane. Lah iki kok nggo sik tak apa tak ngenalake. Ya sebagian besar wis do ngerti, ning sebagian kecil akeh sing durung tau srawung. Saka apa jenenge Alukulanang Bagong Sugeng rawuh Gong nggih ngaturaken sugeng rawuh. Lah kok gasik men gek entus lungguh mun didangu. Sing ora jenewe gek toto-toto. Aku ya gek tumon iki wong dalang kok manut pengorjen. Iki kok lembukane kapan Mbah Dalang manut is. Ngenteni is. Ning alhamdulillah pun rawuh mriki. Nggih. Niki kula jumeneng napa lenggah mriki mawon. Jumeneng. Jane langkung mardika jenengan iki lak ya omong-omong dhisik aku tak nyumet udut ora ketang siji. Ngoten. Lah apa urung dikeki rokok kowe? Dalem? Urung dikeki rokok. Lah ki sing ngeki sinten? Ya wis. Ya disepoti. Aja ditinggal kapribaden kerimulan. Kok yo sing eling iku budaya. Aja ditinggal kapribaden kerimulan. Kok yo sing eling iku budaya. Nah lak yo ngene. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Yulimbo. Lujeng dalu. Nggih. Iki kon piye aku ngene. Wingi kok bel iki wis tekan kene arep kok piyek. Plekoto. Niki ngebel aku, Pak. Paman Kasito. Lho iki paman Kasito kancane Paman Sengkuni. Iki
Aku yo gek iki rembugan ki mbah cetha keterangane apa ora yo gek iki. Ning ya wis ora apa-apa, iki wis mlaku ping pindho. Leres nggih? Sing biyen kae wis tau ngundang Gareng bintang tamune. Yo saiki gentenan wingi Gareng saiki ganti Bagong. Dadi ngenono Kok sampean le sia-sia banget. Niki wujudipun menapa man? Lembah Joglo Nggih. para sanggem-sanggem kuwi Nggih. do ngadani perti bumi. Oh. Iki ora merti desa, Heeh. merti bumi. Merti bumi. Merti bumi iki ateges bumi ing Lembah Joglo kene ngasih tekan kono lembah langit kono. Heeh. Kuwi do digarap. Oh. Ditokke wulu wetune kaya to. Kaya PR berarti. Iya, Digarap kok. Nggih. garap PR ngono Nggih. kae. Merti bumi wujudipun wonten ing dalu punika. Ya, oke. Sing kaping pindho menapa? Sing ping pindhone Lembah Joglo iki Heeh. dibuka kanggo wisata. Kanggo wisata. Lonceng pembukaan damel agrowisata. Ngoten Oke, nggih. oke. Destinasi wisata yang ada di Kabupaten Semarang, leres? Oke. Nggih. Sing rawuh nggih kathah. Pak Kaswadi saking Ndurit nggih rawuh. Kenal to kowe? Lho kenal. Lho jenengan kok saka Ndurit adoren Ndurit ora ana wayangan to, Pak? Oh, mboten enten. Ketua Pepadi ugi rawuh. Ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuhipun. Nggih, pangapunten mboten saged kula sebat setunggal moko setunggalipun. Pak Warsito nggih rawuh wonten mriki. Apal. Heeh. Yektosipun wonten mriki nderek dedonga kunjuk dhumateng sedaya warga. Aku transit kok kono kuwi karo nomat namatke mau. Wayangan ramene kono iki ana sing nonton apa ora? Tekan kene alhamdulillah ora ana wong nonton. Ora kudu ditonton. Oh ngoten. Wong